Seksi saka ing ngaluhur. Panglimbang 5 menit dina Kamis Pon tanggal 1 Mei taun 2020 kapetik saka Injil Yohanes bab 3 ayat 31 tekan ayat 36. Lumrahe sing jenenge seksi mono ngerti samubarang kalir kang diseksekake. Iki dumadi amarga seksi ngalami dhewe apa kang diseksekake. Saderma conto, dek wingi Mas Dono ditimbali menyang kantor polisi saperlu disuwuni katerangan bab kacilakan kang nglibatake dheweke. Seksi kaya mengkene iki luwih bisa dipercaya tinimbang seksi-seksi kang ngendelke apa kang kaujarake liyan alias jarine. Seksi pitaya kaya cecala kapratelake dening Santo Yohanes Pembaptis marang wong-wong kang padha miterang marang panjenengane ing waosan dina iki. Seksi kang kapratelake putrane Bapa Sakaria lan Ibu Elisabet iki ora ana liya ya Gusti Yesus piyambak. Saka pratelane Santo Yohanes Pembaptis aku ndudut panemu menawa Gusti Yesus mono dudu sabaene seksi. 3 perkara kang ndadekake Gusti Yesus dudu sabaene seksi. Sepisan, Gusti Yesus mujudake seksi saka ing ngaluhur alias seksi saka swarga. Mula paseksing dalem durung nate dialami sarta ora bakal bisa diseksekake manungsa sadawane sejarah manungsa ana ing endi wae lan kapan wae jer durung ana wong kang nate lunga menyang swarga lan bali menyang donya. Amung panjenengane wae kang nate manggon ing swarga. Kapindho, Gusti Yesus banget mumpuni jroning aweh paseksen jer panjenengane mujudake putra dalem Allah piyambak. Apa kang kapirsani lan kapireng saka Yang Rama iku kang kaseksekake. Mengkono perangan kitab liya Injil Yohanes mratelakake. Saderma ngelikake menawa Allah Yang Rama menawa Sang Panguwasa swarga ya kang murba masisa swarga. Katelu, Gusti Yesus rinu mentahan Roh Allah piyambak tanpa winates. Rino mentahan Roh Allah piyambak tanpa winates tegesi Gusti Yesus pinaringan purba lan wasisa dening Allah Yang Rama kaya dene Gusti Allah kagungan purba wasisa. Mula ya tinemu nalar menawa panjenengane kadadekake utusan dalam Allah Yang Rama tedhak menyang donya saperlu ngluwari manungsa saka dosa. Awit saka iku, Santo Yohanes mrayogake wong-wong kang padha miterang panjenengane mau padha nampa paseksing dalem Gusti Yesus. Sapa kang nampa paseksing dalem bakal nampa urip langgeng. Dene sapa kang ora nampa paseksing dalem ora bakal sumurup urip, kepara bakal nampa duka saka Allah. Nampa paseksing dalem Gusti Yesus tegese asrah percaya lan tuhu bangun turut mring panjenengane. Para tresna pelem kinasih, anane Gusti Yesus minangka seksi mumpuni mesthekake bab kasunyatan jati diri panjenengane kang ora apus-aspus sarta Allah Yang Rama lan swarga papan urip langgeng dumunung. Prayoga kita asrah percaya marang panjenengane amrih antuk urip langgeng mau. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalam Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Allah Yang Rama ing swarga kawula pitados bilih panjenengan sampun ngutus putra dalem montanganting inggih menika Sri Yesus Gusti kawula nyeksekaken paduka sarta swarga langgeng. Paduka kawula puji lan luhuraken sareng Yang Putra lan Yang Roh Suci sakmenika sarta ing salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalam Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.